Wilujeng dalu Kang Mas. Wilujeng dalu Mak Cange. Nggih. Alhamdulillah saged sebo wonten ing leladan Magetan nggih. Injih. Jan. Alhamdulillah saged sowan wonten niki balai desa. Ngendi kene iki mau? Giri Purno nggih, Giri Purno Lembeyan. Anu kawedanan. Kawedanan nggih, kawedanan. Sing Lembeyan salah asal kula ketik kok. Nggih, mboten napa-napa wong pun ditambahi transport kok. Kawedanan wonten dalu niki. Wah, jan hawane niki super ekstrim. Atus pundi hawanipun? Sumuk banget dalu niki. Injih. Adem niki kaya wayangan teng pinggir pantai ngeten niki. Injih. Iki dadi niki anu alam niku nderek menyaksikan. Injih. Alam niku nderek nyekseni napa sing dadi hajate warga wonten ing mriki. Ngaten. Injih Kang Mas, injih. Acara dalu niki pengetan ambal warsa Kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 73 taun lah ngaten. Injih saestu ngaten Kang Mas. Arep ngomong antek ora nyaman ngene iki. Oh mboten apa-apa pun kok bengok sak kecekle kemawon. Sak kecekle pripun wong niki wau teng kamar mandi slamet tak goleki wis ora enek kok sak kecekle. Pengapesan kula anggere nggondo adem ngeten iki. Mesake pesindene niki ngantek gelungane morak marik ngeten iki. Ning anu mboten najan to mboten enten mboten ilang to. Pengestune mung kados olan-olan niki wau. Injih. Alhamdulillah Mak Cangik saged sowan nyawiji setunggal panggung kalih Mak Cangik. Injih. Pados seduluran kalih kulawarga wonten ing Giri Purno mriki. Mugi manjing sing dadi sedulur sak menika ngantos sak laminipun. Merga sowan mriki menika dasaripun boten nggon dhuwit ning raos katresna. Oh nggih boten saestu Kang Mas nggih ta. Nadyan to wau nggih rada keblasuk-blasuk. Ngantos dumugi kirangan dalan pripun. Kiwa jurang tengen jurang. Dalane gruwal-gruwal ning senes mriki isih tebih mriko wau. Oh nggih. Tandelalah kok jame wis mepet banget tengah-tengah enten wit malang teng tengah lah terus piye carane lah terus antisipasine kados pundi boten diantisipasi wong jenenge kiwa jurang tengen jurang tabrak mawon ndelalah kok ya mobile mboten napa-napa nggih wong mung wit bayem nika kok derek anu napa GPS dugi mriki buka Google GPS ketik kantor desa Giri Purno Kecamatan Kawedanan Kabupaten Magetan komplit nggih. Sing metu nopo? Sing metu niku wau nggih kawedanan niku wau leres nggih. Namun leres. Dugi mriki radi angel sinyale. Radi angel dugi ngen dalan sing sawah-sawah niku wau. Kula belok nengen lah kok disneni kalih mbake nggon GPS. Das pundi? Anda salah, silahkan belok kiri ngoten niku. Kula tetep nengen wong kiwa ora enek dalane. Nggih. Lah kok disneni meleh kalih mbake nggen GPS niku, Anda salah. Ke kiri ke kanan rumah janda. Anda mau apa ngoten niku coba. Kula sauri arep ngajak nonton wayang rondone kula nggih ngoten. Sarana golek seduluran pancen maneka warna nggih Mak Cangik. Oh injih. Ingkang baku mboten dados menapa rada napa keblasuk setitik sing baku alhamdulillah tambah sedulur kalih warga wonten ing mriki. Injih. Sungkem kula bekti kula Mbah Haji Demang. Injih. Mbah Nardi nggih. Oh, Mbah Senes. Nardi niku kula dalange. Oh, jenengan. Lah kok ngakune dalange mengke keng Magetan. Keng Pacitan. Oh, keng Pacitan. Injih. Pak Nardi. Nami kula inggih. Nardi. Sang kita mudra. Nggih, bekti kula sungkem kula nggih. Sing telepon kok nganti ora kenal iki lak ya kangen. Pancen anu kok Kang Mas kula menika ngangge pesemon kula ngaku dadi panitiane ngaten. Mula genah-genahan kok kula panitiane Mas, mengke dalange saking Pacitan. Bareng wayah mangkat lah mengke dalange sinten nggih kula.
sarana golek seduluran tumrape kula niku 2000 sedulur niku kurang ning nek musuh siji pun kakean. Oh nggih, nggih, nggih. Nek golek musuh ora usah tekan kene, kula niku ngomah wis cemepak nek mung musuh niku. Enten mara tuwa turu diuyahi pun dadi musuh niku. Anu, ngendikane mara tuwane sampean wis pun mboten enten. Nun tesih kok malah bar ngunek-unek nek kula. Oh, isik to. Aku ki ndek mantu akeh ki ora kaya kowe kuwi. Terus tak wale genti kula niku nggih duwe mara tuwa akeh ya ora kaya jenengan kula nggih. Jan iki ketok iki dagelan poligami iki nduk. Ah, wah mboten, mboten. Kok mboten? Mboten, mboten. Namung menawi ngersake nikah niku sah kemawon wong dihalalkan. Nikah niku adalah ibadah. Injil. Semakin sering menikah berarti semakin sering ibadah. Loh, niku iya, dengan iya. Syarat lho Mak Cange ora kok waton lho niku. Injil niku lek semas nggih. Namung kemawon ngaten nggih. Nikah adalah ibadah nggih to. Leres. Tapi kalau bisa menurut agama nggih, meskipun wanita utawi nikah menika dipun napa nggih dipun kengaken mboten namung cacah setunggal waton manusa ket agama, namung nek sakit nggih sepindah kemawon. Nggih, nek nek umpama akeh ora apa-apa sing penting do rukun. Tangga kula niku bojone 5. Enten sing siji mboten rukun kalih liyane sing bojo nomor 3 niku. Angger salat nggih jamaah ning siji niku nyeleneh nika. Pripun? Ah imame nggih sing lanang niku. Sing lanang nggih sing kakung mesti dadi. Sing kakung niku imame terus sing 5 niku jamaahe. Wah, Jan, imame sing maca Al-Fatihah mendaki-daki nika. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngantos teko nggon waladdalin. Lah kok sing wedok ora gathuk niku njawab ora arep amin. Ngoten niku. Ora rukun niku jenenge. Sing baku rukun. Kados niki lho kerukunane warga wonten ing Ngiri Purna. Niki patut acung jempol luar biasa. Injih. Niki nderek ndarbeni, nderek tirakatan, nderek tegese ndongakne para pejuang diki nantenan raos ikhlas lahir lan batin niki mujudaken desa ingkang menghargai jasa para pahlawannya. Dadi kados ngeten iki apike dadi warga masyarakat menjadi warga negara yang baik dan benar nggih. Salah satu contohnya niku kados wonten ing desa Ngiri Purna. Wajib tepuk tangan yang bangga tepuk sekali. Tepuk tangan semuanya kata-kata. Warga Ngiri Purna ngeten iki guyub rukune warga delehke ana ngarep. Oh nggih. Beda pendapat Ngiri Purna ora bakalan pegat. Injih, beda penemu Ngiri Purna ora bakalan padu. Beda pilihan Ngiri Purna ora bakal rusak sing bebrayan. Elok ngeten iki. Injih, nggih. Ngumpul kaya ngene akeh elok. Niki swadaya nggih niki. Oh nggih. Nggih. Elok, elok. Niki jan murni keinginan sedaya warga ing mriki kok Kang Mas. Tegese kagungan semangat kepengin becik, kepengin rukun. Gamane para pejuang riyen niku meraih kemerdekaan nggih mergo kerukunan lan gotong royong. Nah, apapun niku jenenge partene utawa agamane lan liya-liyane, kita satu kerangka NKRI Bhinneka Tunggal Ika. Betul sekali Kang Mas, inggih. Kula bangga umpami dadi kepala desa mriki bangga tenan. Ning upama dadi kepala desa panjenengan semboyane dos pundi? Tetep bangga warga masyarakate guyub rukun ngeten iki saya bangga seneng tenan nek dadi kepala desa mriki. Tenan. Lah enten mriku panjenengan kejawi anu dagelan ngendikan iki anu didapuk dadi RT. Nggih, nggih, RT. RT, RT niku pilihan, niku alhamdulillah kula kalah. Sing milih niku nggih jiwa-jiwa pemilih pinten to nek milih niku ning mung wong telu tok, siji mara tuwa, loro bojo, telu anak pun niku tok. Jan. Mongko musuhe kotak kosong niku jan kula. Wong jeneng wong pilihan sak lingkungan wong sobung-bung kosong kok kalah. Labu masyarakat niku angel, ngladeni warga masyarakat, momong masyarakat niku angel. Mula wajib ndongakne kabecikan kangge Mbah Haji. Injih. Bapak Kades to nggih. Injih. Mugi tansah pinaringan kegiatan lahir lan batin sing nata masyarakat wonten ing Ngiri Purna mriki selalu sukses membawa Ngiri Purna langkung maju malih. Amin. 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 Allahumma amin. Nggih nggih alhamdulillah ya Allah. Nah, penontone kathah mriki aman mboten, Pak? Oh, aman. Aman, aman saestu. Nek wengi niki kita ora patek aman kok.
Lho kok saged? Ya nek bayi kok mbrakot mboke iki. Oh, mi. Anu to niku nganu memberi jenengan apa telat to Mbak anu Bu Rabine. Pun sepo kok gendong bayi. Lah niku putu. Oh, putune to. Putune. Oh, putune nggih. Donga kula warga wonten ing mriki sehat sedaya, panjang umur, banyak rezeki. Allahumma amin. Amin. Sing dadi petani ya muga-muga subur kang tinandur. Amin. Ijuroyo-royo panene melimpah, omone ilang. Amin. Sing dadi pegawe dadi mundak jabatane, ditresnani mundak pangkate lan mundak bayarane. Amin. Sing usahawan usahawati ngrembaka sukses usahane ora ana alangan sawiji apa. Amin. Sing dadi pelajar ya dadi pelajar sing sukses utawa pelajar sing berprestasi iso membawa harum desa Ngiripurna. Amin amin. Sing joko-joko ndang rabi. Yeah. Sing prawan-prawan ndang rabi. Duda prawan ndang ra, duda rondo ya ndang rabi. Sing tuwa-tuwa ndang ndang munggah haji kok mati pripun. Munggah haji, munggah haji. Ndang munggah haji kados dongane Mak Cangik mau genulat kados Mbah Demang ya. Kok ndang mati ora sah didongake mati kok ya teksek dhewe lho kok senengane. Lah nggih. Maksude iki dongane kabecikan tumrap liyan insyaallah mengke balik nyang awake dhewe lak ngoten. Injih, injih. Namung nganu kok Mas ngaten kok. Nek piantun Ngiripurna mati menika kan kagungane Gusti Allah ngaten to. Injih. Ngendikane sedaya warga Ngiripurna badhe kintun kinten nek panjenengan badhe ngrumiyini nyumanggaaken. Kula to. Injih. Malah kula barking mriku kok. Lah terus keterangane kula king mriku terus mau lekat golek kula nyun ngapura catetane kleru kok reng ngoten. Lah tak genahke sisan ta mestine. Lah sinten ta malaikat engko nek kowe pentas ketemu dalang kok pacitan omong ana ngoten niku. Maksudnya omong ana nek arep diparingi kanugrahan laris sukses. Amin. Ngoten lho. Wong urung rampung kok wis deg-degan lho. Mati ku rasa nggo gawe deg-degan. Paribasan tanduran niku wani ditandur ya kudu wani dipanen, ngoten. Ora sah nggo gawe wedi to. Kula niku nek mung mati men jaminane swarga. Oh, hebat hebat swarga kula. Jan hebat sak estu. Nggih mergo kula duwe wong jero. Weh. Pripun? Duwe wong jero. Pun tak awekani piye carane aku engko nek mati ora kena siksa kubur ngoten kula wis tak awekani. Mbok aku dianu digolekne pisan. Nggih, kula wis meling karo anak bojo kula. Soale aku mati dhisik buntelen mori sing paling elek ben ora kena siksa kubur. Dadi engko nek malaikat golek lak dikira mayit lawas to kula niku. Selamat, selamat, selamat. Ya mboten mungkin wong malaikat niku maha anu kok maha tahu sakit. Wong dicatet amal kebaikan, amal keburukan niku mesti saben dina, saben detik niku men saben hisapan napas niku dicatet kok ora bakalan suwala nggih. Ampun kok ngantos tumindak wong batosipun menika Gusti Allah pun anu kok pun paham kok. Mula ngantek nggih paham, paham. Ngantek enten lagu religi niku. Ono tangis kelayung-layung tangis rondo kang lagi bingung. Udu kula seneng gen repe lho gen repe gen repe apik lho niku ditumpak arang-arang. Sik Hei, iki anu iki menyimpang dari ajaran Islam iki. Kok menyimpang? Eh mboten ana tangis kelayung-layung, tangise wong wedi mati. Oh dudu randha ta sing lagi bingung. Oh dudu. Mula kok bingung ditumpaki arang-arang batin ngoten. Tangise wong kang wedi mati. Mula mati ora sah digawe wedi. Nggih. Sing baku menyiapkan diri kangge mangke sangune teng akhirat. Carane nggih gelar ngeten iki. Gelar ngeten iki mujudaken niki sedekah. Utami rasa syukur. Nah, rasa syukur ngetokke syukure karo Gusti Allah apa sing wis diparingke kenikmatan kamardikan diisi dengan sebaik-baiknya disyukuri kanthi cara ngeten niki. Insyaallah niki biaya yang dikeluarkan ora muspro. Lumintu pinangka rabuke rezekine warga wonten ing mriki, tambah subur, tambah ngrembaka rezekine. Allahumma amin. Wong dasare niatane siji becik. Tur wayangan ngaten niki mboten awis kok, Mas. Mboten, mboten. Mboten awis kok. Mboten wong dagelane ya murah kok niki. Oh, nggih. Kula niki dibel panitia atas nama Pak Nardi. Nggih. Niku dugi mriki 15 juta. Nggih. Oh. Kalih dilati diesel sak mudare. Kula niku nek pun ngrembugen bayaran niku sedih kok tenan kok.
Kula nggo dhuwit niku nomor 28 munggah, pokoke sing baku seduluran nek kula ngoten niku. Amin, amin jan. Dhuwit niku akeh yo entek, setitik yo entek. Nggih. Akeh yo entek, setitik yo entek, timbangane akeh entek mending setitik ning berkah. Nggih. Nek iso akeh ning yo barokah. Nggih, akeh yo cukup. Sithik urung kak. Ya cukup. Ngaten. Jadi sing baku ngeten iki alhamdulillah muga-muga warga masyarakat wonten ing mriki tebih saking memolo. Amin. Neng kono-kono ana bencana didongake ndang rampung bencanane teng mriki aten termayem. Sedaya memolo saged to sirna entek ketamplek kendang kentir kali kesintung kali bengawan keseruwer ambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati donolaya tulak sawan bali dalan warga wonten ing Giripurna sehat sedaya Allahumma amin. Umpamane niki wonten sing pilek watuk masuk angin sesuk bar mriksani Pak Nardi pinaringan sehat Allahumma amin. Tombone mayar ora sandadak ning gua ora sandadak ning rumah sakit guak-guak duit ketemu tombone mayar ketemu jodoh tombone paribasan ditaplinjet mampet dibludru lengopet resep disawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan uwi gembili panganane para penyanyi sego goreng senengane gareng layen batang senengane dalang. Eriye tak urus lho, tak urus lho niki tak urus lho. Niki kula kok mboten nyinggung jenengan macange mboten lho. Ora ngono lho. Ngalam donya niku lak wonten kalih. Ana awan, ana wengi, ana lanang, ana wedok, ana ala, ana becik, dalang niku nggih enten kalih. Dalang kabecikan lan dalang kerusuhan. Nah, sing kula sing dimangane batang niku dalang kerusuhan. Nah, provokator, tukang icuk-icuk, sing tukang gawe dredah, gawe geger, lah niku dalang kerusuhan. Nek Pak Nardi niku dalang swarga. Amin amin. Amin. Swarga. Amin. Culno to, Pak. Oh, diculne to. Nggih wis lunas sing kok dadak digondheli lho. Nggih anu kok aku tak gondheli karep njupuk ali-alimu kuwi mangko. Dadi nek kadon jenengan dalang kabecikan mergo nunturi nuntuni nyontoni. Nah, iki lho sing apik ning kene sing ala ana kene. Lah, sing dimaksud dalang kerusuhan panganane batang niku provokator. Negara Indonesia wis tentrem terus akhirnya diprovokasi piye carane terpecah belah. Lah, nah, betul-betul sekali. Niku panganane batang ngoten niku. Anu sing panganane penyanyi wau napa? Niku wau wi gembili. Nek kula senengane gareng kalih kopine ngrung metu iki kopine. Anu kok sampun SMS kula kok anu panitiane pun siap. Nggih, nggih, alhamdulillah, alhamdulillah. Amin, amin. Yo, ora apa-apa. Banterno angine ra apa-apa. Saya niki kaya uji nyali tenan nek ngeten iki. Sumpah. Menika kan mujudaken ngeten nggih Kang Mas. Lho, lire ngeten lho Mak Cangik ngapunten. Nek mung rekasane awake dhewe kademen pentas utawa pasumuk, niku luwih rekoso para pahlawan pendahulu sing meraih kemerdekaan. Direwangi toh nyawa, toh bondo, toh keluarga dan harga diri bahkan yang lainnya. Mung untuk meraih suatu kemerdekaan, kita semua tinggal menikmati. Ademe koyong ini digawe happy wae. Insya Allah nanti akan indah pada waktunya. Lalak ngoten toh. Tenan kula niku kena kelingan. Napa jenenge licike para penjajah Mbah kula niku lho Mak Cange. Oh, anu Mbah panjenengan iki termasuk ya anu pejuang to. Veteran 45. Melu ngusir londo kuwet tembak nggen kempole mriki lho. Nangger tindak niku diseret ngeten iki. Gedinge ra mekakat kalih londo. Sayah keten iki gweting banget kalih londo. Angger yat entuk londo diguak, yat neh entuk londo diguak. Tak tekoni kok angger entuk londo mbok guak Mbah kok ndak mine kokean ngoten niku kok. Ya kuwi beda anu. Lah saking gedinge kalih londo ngoten niku, angger entuk joker dirumati ngoten niku. Masuk no. Jan. Nggih Mas Galeng tetep masuk no kok. Masuk nggih. Nggih, nggih. Ngaturaken salam niki wonten titipan salam. Oh inggih, inggih. Katur Pak Nardi mudha carita. Inggih. Saking teman seprofesi. Inggih, saking sinten? Gareng Kabul. Oh, inggih, inggih. Jebul anu dari tepung alih Kabul napa ta? Pun. Tak panjeli sik le kula ngoten, Pak. Nggih. Ngoten Mak Cangik sing baku tetaplah jaya Indonesiaku, utuhlah NKRI ku,
tetaplah untuk maju, mesekali merdeka, tetap merdeka. Indonesia jaya. Oh, amin. Niki ngatur nggih Kang Mas. Nggih, mumpung sedaya warga sampun ugi berbondong-bondong tindak wonten halaman Bali Desa. Nggih. Mbok menawi wonten sedikit pesan dan kesan yang ingin disampaikan kalian panjenenganipun Bapak Kepala Desa kaya gitu menaturi minggah datang panggung ngaten nggih. Mbah Demangipun nggih. Duduk. Nah, monggo Mbah Demang minggah datang panggung Mbah Haji. Ayo jih, monggo dipuncangsi mik mas. Assalamualaikum Mbah Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken mas asmanipun sinten kok ngantos panjenengan ketinggalipun anu kok dengan tepang kok kalih Mbah Haji niki. Injih. Oh genah derek nggih Mbah nggih. Derek tepang gladi wanuh menika Mbah Demang paring asma Mbah sinten menika? Jeneng sing apik apa sing elek? Loh wih, mesti ini sing sae toh Mbah Haji, mesti ini sing sae. Sing sae jenengku Pak Lakio. Saya mas kuwi, kuwi nek mitu jenengan jeneng lawas apa jeneng wis modernisasi kok jaman saiki mas? Niku jeneng lawas. Tangga kula niku ngenten jenenge Lakio nek mlaku ngeten iki kok ngeten iki. Wong edan. Nek mlaku ngeten iki. Angger ngira nek wong wedok nang ndi Lakio ngeten iki. Wen. Niku kancane loro Lakio kalih Jumali. Oh, lah Jumali gen padha diwalik jenenge ora Jumali ning Limaju dadi. Jumali wis bener Jumali kok dadi Limaju. Niku dalah ya anu Lakio kali Jumali ya dadi tangga ya Mas. Dadi jenengan Lakio kula Limaju ngoten mawon nggih. Wong edan. Ketoke iki demange ya dagelan ketoke iki. Injih. Ngerti aku ra mangkat ngene iki. Ngene Mas Gareng. Injih Mbah Demang Lakio. Anu ah. Wong tepangan mendereng kok mulo nggih. Lah ngakune Lakio lah ya medine. Oh nggih betul. Langge asmane Mbah sinten? Mbah Rohmadin. Sinten? Roh Ma Ma Din. Oh, nggih Lakio. Nggih anu Mbah Rohmadin nggih. Niku niku anu kok nggih Mbah Rohmadin nggih. Mbah niku ke ngaten lho Mas nggih. Inci pripun, Mak? Nek wonten dalem menika asma Haji Mbah Rohmadin nggih to. Niku lek medal tenggen warung kopi niku nggih Lakio niku wae. Sami mawon, kabeh niku kagungan nama populer. Oh nggih. Kados kula niku populer ten panggung Gareng. Nah nggih. Ning KTP kula mboten Gareng. Sinten? KTP kula Dion. Ngadiono nggih. Injih. Dion kok jebule KTP ning Ngadiono. Ngene lho Mas Gareng. Piye to ya? Anu Mbah. Jan. Sungkem kula bekti kula lamun dari iki musuh Mbah Haji pacake Yasin bongko iki kok aku. Nggih, bekti kula sungkem kula Mbah Haji sehat panjang umur nggih, Mbah. Amin. Nggih, amin nggih. Kan artine kawin. Ngawine antara budaya agama karo wayang. Nah niku lho mboten niku pituduwe malah. Dadi wayang ki sejatine iso dikawine karo agama. Nah, ngono lho maksudku ki. Wayang iso dikawinke kali agama. Nah, dadi critane ngoten. Iso dinyep-nyep padha karo sarine kena kaya agama. Leres. Nah. Wayang kinarya siar agama. Kinarya pralambito. Iki namung simbol kemawon. Nggih, maksudku ning kene. Pesemon. Dadi Gareng kuwi rata-rata rene sile mu garing. Nggih. Dadi ngono lho. Wayang dikawinke kalih
agama niku wayang kan nek sinden dikawinke kalih sinten lakiya purun mboten niki alah bos nggih nggih tetep kalih wayang wayang mergo niki nggih nggih ngiringi ngoten anu ambi dalange salukan yo iso kok nggih nggih monggo pangandikan kangge warga nggih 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 pripun pripun ketoke penting iki pertama dan matur nuwun yang Mas Gareng. Injih lho sing di matur nuwun panjenengan. Rawuh ning Giripurna. Tenan. Soale ngene Mas. Giripurna ke desa lain daripada yang lain. Istimewa lho Mas. Istimewa. Soale Giripurna Kecamatan Kawedanan jumlah desa ke 20. Tapi Giripurna lain. Siji Giri. Loro Purna. Giri ke gunung, Purna ke wesam, Purna. Jadi nak orang ngati-ngati, teko ke dindang bongko. Jan. Weh, piye kang, weh, piye tanggapamu lho. Pokoknya santai, kulo duwe wong jero, ngoten mawon. Tapi bongko apane sik to sik. Lah lho yo dijelasne. Lah niki tenong dilumahke nek ngendika digenahke. Bongko syukure. Alhamdulillah. Karek gedhe slamete. Slamet. Mboten patek gedhe kademen slamet. Lah anak kula jenenge slamet niki. Wah lagi yo. Giripurna kuwi desa perdikan. Kene iki oleke Yogya. Mulane ning Giripurna ngati-ngati, narang ngati-ngati ya kuwi mang sampurna. Dud. Kuwi aja deg-degan lho Mas kuwi. Iki ketoke sing katek ngati-ati bengi iki mau sampean dhewe. Niki mengke bar jam pinter nggih. Tapi nak sampean ki ikhlas nggih, insyaallah ora sampurna dadine mul yo insyaallah mbah kula sowan mriki ikhlas pun jenengan sekseni kula mulih mengke mboten ajeng nampa bayaran pun jenengan sekseni sing digenani sebabe apa kok ora nampa ya kok lampu ditransfer to lha sebabe tak lunas pun lunas kok nggih ikhlas wong pancen sedaya niku samuka wis yen ditindakne kanthi ikhlas insyaallah hasilnya sae. Injih so ngaten nggih Mas Tuan Mbah Haji. Keikhlasan itulah yang akan membawa barokah dan hikmah. Tentrem dadine tentrem nggih. Injih lho. Wis iki ngene Mas. Iku bojekan tok. Kae sepodo petentang-petentang njaluk lagu. Injih nggih. Iki ngene Mas. Lagu napa? Nggipun. Kesayangane wong Giripurna. Inggih, menapa kesayangane iki miyen? Kesayangane wong Giripurna siji selawat, loro pelek. Injih. Siap-siap. Nek mau niku kan mbok tolong kaset to kula saged niku. Coba sampean adoh ke Jawa Tengah teko Jawa Timur khususnya ning Giripurna. Ayo tunjukkan selawat dan pepeling. Pepeling. Mangke bawanipun panjenengan nggih Mas napa Mbah Haji piyambak ingkang mestine nggih Kak Mbah Haji ngaten. Jadi ini Jepun nak aku kubawa napas kuge wis karek separo itu anu tau Mbah Haji nah. Nek penjenengan sing bawa yeah. Semantene penjenengan lak mboten patos saya tau karek separo ini nggih ngeten mawon iki aku duwe ganti jeh ayo duk titis jare munggah Oh, okay, aku diwirangne ning dhuwur panggung. Loh, sik nggih. Aduh, munggah. Nggih, Mbah niki ngeter nggih, Mbah nggih to. Niku dipanggil ngangge spot ngaten wong penyanyi anu kang bawa nggih to. Oh iya. Nggo panjenengan anu ngendikan dipun wirangaken wau ingkang wirangaken anu galeng niku to. Lah, lah. Tis, rene Tis. Nggih. Mboten ngoten to kok nggih. Nggih menika Mbak Titis nggih Mbah Demang. Nggih Mbak Titis. Dipun aturi minggah nggih kakang nggih. Nggih nggih nggih. Monggo pekadang pun aturaken dasare Mbak Titis menika cewek sing gaul kok Mas. Nyatane bawa apik nembange yo apik. Umpami nembe mireng namine Titis niku biyane mesti cuwilik, putih, langsing terus cuekli ngeten niku. Oh jelas. Nek tinta mesti ngeten iki Titis lho niku Titis. Coba langsung dilihat nggih Mas nggih. Monggo. Mbak dasare Mbak Titis cewek sing gaul yo tos dicepot to. Yo Mbak Titis sing langsing nggih narak mriki. Mbak Titis mesti langsing cuwilik ngeten Mas.
Boe sing munggah panggung. Mas, Mas. Ngati-ngati aja ngene. Giri, Giri Purno. Nggih, sejarah ya ra. Kene iki disareni karo Gusti Ayu Ratu Madurekno. Nah, iki penjelmaane. Ngati ngati penjelmaane niki lah sapa gelem nyangoni lah iki lho iki lho iki lho ora usah kukur-kukur iki upama ora demang kene tak bacok tenan ya kene gek golek pripun Mbah Cange kok ngoten niku ki lah nggih to Bu niki Bu Titis Titis napa bareng nggih titis-titisan bapak niki bayangan kula wae Titis ki nggih niku ngene iki paling ora ki Pak kok mekrok. Itu 15 tahun. Ngono ki 15 tahun yang lalu. Oh, njin. Sarane ning Giri Purno ki makmur, dadi ya dadi kok. Alhamdulillah, tegese mujudaken bukti lho, eneng Giri Purno ki makmur nggih. Kok Jawa Jawil? Mboten kok Jawa Jawil, kula niku mung rada muda rasa. Titis ngangge kerudung ning kok sombong. Sombonge ngeten lho, ndak kok pupu kok ning lengan ki lak sombong to. Niki pupu napa lengan? Oh lengan to lah karo pupu kula tek gedhe lengene mriku. Pripun Mbah Lurah ngeten iki? Ngene. Nggih. Pripun Mbah? Aku ki arep diwerane karo gareng ngene ing dhuwur panggung. Nggih. Diaturi kon bawa. Bawa. Saiki ayo nduk tampilno. Madurekno, tunjukkan. Mboten ngeten. Mosok ratune kok kon bawa. Oh, jan piye? Piye, Mas? Lah terus Mas Gareng adat-adat ditekang ini rene iki kon ngopo? Dadalah. Lah wis. Tur dasa iki ngaten lho, Mbak Titis. Nggih to? Mas Gareng tekoke niki 5 juta lho. Lho, lah iya, terus kon ngopo? Lah kok aku 5 juta kon ngopo? Anu, wis ora sah anu. Ayo ndang. Lah anu. Oke. Kula kan mriki kan corengan kok. Wis ora ndang, ayo. Anu, mergo aku sing gedhi engko sing joget aku. Lah coba. Piye? Nggih, niki ngaten nggih Mas nggih. Cek dalem. Inggih, kejawi lelagon pepilihan sumelawat ingkang dipun kersakaken kalian Mbah Demang mriku ugi wonten ingkang mundhut ngaten nggih kula wasipun nggih. Nggih. Mriku ugi wonten ingkang kersakaken lelagon pepiling kanthi atur kunjuk dumateng sedaya masyarakat mriku saking ku pengelola air ngaten ugi nyuwun lagon para junggang lan kawulanya lah ingkang angka kalih ugi dipun pundhut kalian panjenenganipun pepunden nah mereka saking pak kami tuwa sendong nah nggih sendung oh, mas sendung nggih sendung oh nggih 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 nyuwun pak napa-napa wong bebek goreng men sok diwaca bebek gereng kok iya kok mboten napa kalih anu kok kula ki nek wis lunas nggih ngeten iki kok mas oh ngeten nggih menapa penak diutang wae ya nggih nasib niki senasib nggih menika ugi kapundhut saking panjenenganipun bapak kami tuwa sendung ugi nyuwun lelagon pepiling ing ngongko kalih podang kuning mangke dipun siap aturaken ngaten nggih mas nggih menika pepiling ingkang bawa kula Mbah. Nggih. Karo Madurekno jare gareng. Oh nggih. Ben sepulur. Dalem. Iki ki balung tok ngono ta? Ya anu ta Bu, coba di anu dipun cekel. Lho, anu jenengan meduk kula cilik ngoten ta? Oh gak, aku gak matur cilik, aku mung takon iki balung tok. Nek iki nggih tengklengan kok Bu, nggih. Lho nek gareng niku tepung dipundi nggih cilik nek lemu ndak dadi bagong nah, makan. Nek lemu banget dadi buta. Oke, wong niku nek dadi bagong sedih kula bayarane murah lho nek bagong ki. Tapi apa ngenes ngono maksudku kok nemen-nemen ngono. Mboten, mboten nggih mung masalah lah. Oh, mboten. Kula bawa to niki.
nano nano ya mungkin juga sangat yang percaya atau kali jaglan percaya atau ampun ini percaya wong salah selaku wong ajeng bawa kak dewi dewi tau oh enggak wong penyanyi Jawa Tengah penyanyi Jawa Tengah penyanyi Jawa Tengah ki ajeng bawa ndak tak ngeten ngenten ndak tak benak ki bros ngenten sik ngeten ngenten penyanyi Jawa Tengah niku ngoten nek kula lak dewi dewi salah selakone lak dewi dewi tau golek selamat iki ngiri purno wis ndang nggih ngiri purno lho niki salah selaga kali pamer gelang ngoten. Wong gelang silian e. Ngapunten sori no niki asli. Asli apa ora? Asli, asli semprotan nggih. Ndak dikone emas. Rukun Islam. Eh anu kenggilen Mas. Nun. Nggih, kenggilen iku, kenggilen wong anu apa? Gamelan niku mriko kalih mriki beda kok. Oh nggih. Asemi kewirangan aku. Rukun Islam kang lima puniki. Eh jan swantene apik nggih anu. Sae wong kula nggih nyuwarani tangga kula minggat kok ngian kok. Katindakno mring muslim sedaya. Wah ra penak. Enek wong bawae kae senggakane wong watuk. Aja padha ditinggalake. Rukun Islam puniku sahadate kang angka siji. Sampai lah ngaten tambah lagi ya cocok kang angka loro salat dene kang katelu nanu nanu Ramadan nindak no poso kapat zakat ping limo ngibadah haji rukun Islam sampurna ya jalan ora kaget ora kaget wong kupingku sing kene bosok kok ora kaget wis jebule kaya ngono kuwi mau nggih nggih to sumantene sae saat nggih Bu Titis nggih jan monggo anu nggih Mas dipun lajengaken selawat tangga ati mangke lajeng pepilih ngatur nggih Bu siap nggih dipun darutaken panjenengan ingkang jogeti Mas nggih monggo Mas selawat tangga ati yen bablas pepilih buka saking gampang dados Thank you.
tombo ati, Nduk. Ya. Maya warani kaping pisan maos Quran samanani kaping pindho sabung lakonana kaping telu wong kang soleh kumpulana kaping papat kudu warane kang luwe kaping limo diker kang suwe sakapi sapa bisa anglakoni kanthi swasana ya Allah utawi japai rotekno ate Bu injih mboten kok mboten tetep jenengan cantik Bu kula ngapunten lho nggih menawi kula nyawang saking kagunganipun pipi kados 20 taun nggih janggut 20 terus nggih nggih irung 20 dadi 20 20 20 swidak Bu nggih Bu Maduretno nggih Mbah Lakia ono ki piye no Mas. Golek ili maju, Mbah. Nggih. Ndongake Bu Titis, Mbah Kakung awet gagah, awet sehat, awet ngomong putra wayah. Rezeki kathah melimpah berkah menghantarkan giri purno selamat donya, selamat akhirat. Amin. Allahumma amin. Nyuwun berkah nggih, Mbah nggih. Selamat nggih. Ngenteni apa? Nun? Ngenteni apa? Mboten napa-napa, mbok ngentosi mbok nawi tasih wonten pangandikan. Mbah Demang wis matur. Njih, njih, njih. Sing ikhlas lek ning nggone ngiri purna. Ikhlas. Kula niku ikhlas kok. Lah ngaten nggih. Genah ikhlas nggih. Saestu ngaten kok. Lho, kula ku ikhlas tenan mung kok tak jiwa perasaan niku lho niku. Ikhlas, ikhlas. Ikhlas. Pripun Mbah Demang? Lah iya, disuwun mundhut rasane. Agek ngono wis kuwale. Nah. Maksudnya raose pripun nek menawi kula sowan mriki niku raose remen apa mboten nah ngoten lho Mbah maksudte jelas raose ademe kok ngene jare ya sumo lek kan wis kwalik to lho berarti matur ikhlas berarti ora ikhlas
Lah ngene ngerti nek rek les rendang nyangoni. Nah. Mboten-mboten. Mbah Kakeng ya. Nggih. Nek namung guyon mawon ngeten iki mumpamaten. Nggih, lampahmu tenan ya alhamdulillah ngeten. Mau ngendikane ditransfer wae ora usah ditampani. Pun, pun. Ha nggih, nggih. Ditransfer. Pun, pun santen koyo ampun dianggap guyon lho, Pak. Iya, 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 iya. Heeh. Piye to balen dibalen meneh, nggih? Ampun dianggap tenanan, Mbah, ngoten. Eh, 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 ngene. Dalem. Ala-ala wong tuwa malati. Lho, niku lho. Mulane aja sok enek di ancaman terus to iki. Ya, sok iki kudu tirakat ngono ki barang lho, Mas Dareng. Mbah Kakung niku bekti kok ngeten iki, bekti ngabekti sapa to sing ora kenal karo Mbah Demang. Oh, nggih. Mbah Haji nggih to. Ha, nggih, nggih. Wonten Magetan enek wong amen usah cilik udo, Mbah Demang maringi 500.000. Lah, nggih. Enten Bangjo Magetan wong wedok udo ngamen, Mbah Demang maringi 500.000. Nggih. Kula iki kula melu udo mung dikeki 5.000 nyo, kek 5.000 kanggo tuku silet nggo cukur ngoten. Mbah, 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 dalem-dalem. Dalem. Aja sok kulino ngutik-ngutik barange wong tuwek. Lho kuwi lho. Ora apik. Sing tak utik-utik iki mu dhuwit lho jane kok ya ora. Wetoke tek ulet men to iki angel tenan. Iku ngono, iku kok dilatih ben sabar. Nah, berarti ora sabar penjenengan Ki Mas Dareng. Kulino ngutak-ngatik barangi wong tuwek iki ya kaya ngene. Kak anu kok Mbah Demang pancen anu Mas Galkin ku senengane teke wong tuwek-tuwek iki. Lah iya. Terus layane ki mau jawel-jawel aku ya bacange ya. Nggih. Mulane timbangane sing nom-nom ngeten ora ora nukoke mobil, tuwek ngeten iki cepake kinang rore mason lancar ngeten iki. Ngono ya. Ngedan. Iya. Maksude dhuwit niku kula nyuwun dongane usahane iman dan takwa. Muga-muga kula kanggonan niku ngoten. Pepang niki. Lap kedukat tenat muga-muga rek. Sembah nuwun Mbah Demang sampun. Ndang tambah anak. Ampun Mbah, ampun katampun nembah, ampun nem ampun kok anak. Enem niku ndelala lungo nang pekarangan mburi mulai garek telu sing telu pangan garangan, Mbah. Iya anak apa? Anak tikus po anak kowe anak kula kok. Anak kula. Jenengan ajeng rumati pripun? Lah kok dipangan garangan ngono lho maksudku. Ditekno wong enem nggih semanten kabeh enem kula jenenge GPI, ROPI, LUPI, PATPI, MOPI, enem. Enem. Enem menika ora tak celok mengko dhewe. Enem apa? 6 duh ini kok ora entuk dolanan gene wong tuwa Mbah ya jan bathike kok aja sok kulira ngutik-ngutik gone wong tuwa ketok arep assalamualaikum iki jan wong iki nggih matur nuwun Dek nggih sembah nuwun Mas Mangi matur nuwun monggo ngapeng nggih jenggane sasana njenjep yai kali kok hebat kabeh nembangi ya ora enek sing lali. Oh nggih arep mudhun panggung kok ketok enek sing lali. Aja ngutik-utik wae wong tuwa nggih. Napa lho alah. Bang napa tak Mbah Haji iki lho kandhane diampun ampun dianggep guyon kok ngekel Mbah Haji lah gek ya abang kabeh to ya. Mbah Haji, Mbah Haji. Lah tek pising biru nggih. Oh. Lho, anu kok. Betul niku sing anu kok sing jasi Mbak Titis kok pancen wong kan sing nyanyi wau Mbak Titis. Nggih. Rezeki ora entuk dimereni. Lah nggih. Mriku entuk 50. Nek ning mboten anu kok Mbah anu niku anu dene wewe. Lah ngopo lho anu. Ayo karene karene. Wong ngeten. Nggih, sembah nuwun Mbah Demang mugi-mugi panjang umur, sehat walafiat donganipun mugi dindayani dumateng kula sak kanca ngaten nggih Mas nggih. Pangapunten mbok niki anu dosa kangge niki kula nggih. Atase Mbah Demang kok kula nyuwun ngenten lak mboten ngapunten Mbah saestu ngapunten. Saestu mboten ning ngaten niki nek didum yo kelak mboten rata malah dadi padu to Mbah ngaten niki nggih. Umpami 100 paling ngaten enten mboten umpami. Wong ngeten malah malah kancaku melu dimeske. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ngeten iki Mbah Kakung niku lak pedomane siji ikhlas nggih. Ikhlas injih. Kula niki ikhlase simbah dicatet karo malaikate jeneng ben swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih Mbah. Amin. Galur sing ngersake tindak swarga monggo ngeten iki nggih. Nggih, menika kathah pamunditan ingkang mijil ing pangkon nggih. Jenjih bendara sinten niki? Oh, mboten pun panjenengan asta mawon. Ah, mboten. Saestu. Mboten. Niki tulisane
bukan untuk gareng ngoten kok ngene-ngene. Alah ya wis ngene. Wis ngawur yo sida masuk nang. Angine banter selak kabur wong edan. Nggih dipulajengaken panyuwunan nggih nggih. Nggih, Mak. Duduk-duduk nak kedhi nak gendak monggo Dik Peri jemeren Dik. Dik Peri. Oh. Ngaten nggih Mas. Inggih. Menika wonten ingkang mundhut lelagon Podhang Kuning. Podhang Kuning. Inggih. Menika nyuwun bawanipun adik kula lanang menika nggih. Niki lanang napa wedok? Anu menika anu kakung saestu wong nembe winginane dipun sunataken kok. Kok swantene putri? Nah, itu kan kelebihan. Oh. Karena ikhlas insyaallah ada kelebihan. Oh, lah ra duwe ra duwe kala menjing no nduk le. Iya iya iya. Sik anu kanugrahan, kanugrahan. Okay, wajib dicukuri ya. Pripun disyukuri, wajib disyukuri. Nggih nggih. Nggih. Dek Ferry. Oh nggih. Ferry sapa? Ferry nggih. Ferry Mawon. Oh, Ferry Mawon nggih. Nggih. Emburi iki nyapa dhewe mekae. Lah yang kang tigono ginine kok melu-melu. Ferry Mawon. Wah, jame apik lho jame. Enek tulisane anti air ngono lho jame apik. Injih injih. Ya Dek Ferry. Ferry, suara lanang apa suara wedok? Oh, niku lanang wedok saged kok. Oh, enten anu nih, potensi saklare napa? Oh, nggih, nggih. Dadi nek lanang ki ceklekane ngendi, nek wedok ceklekane? Lanang mriki. Ngeten. Iki punjul kok aku malah grobohmu ki, Le. Ono kono, lanang wentuk, wedok entuk, nek iso lanang wedok wonge tuwek-tuwek ngono coba iso ora. Iki bener saged. Dina ngacobi riyen to. Aku wis tau malah watuk kok, Le. Ono. Nggih dipun anu wiwiti nggih Mas nggih. Nggih. Monggo Dik dipun bawani bawa Podhang Kuning. Cobi ngagem swanten wanita riyin cobi kaya ngapa. Iki masalah manuk lho iki permanuan lho Podhang Kuning iki manuk lho iki. Oh nggih. Nggih. Hati-hati manuk Podhang Kuning larang niku 3 juta niku. Gen kula niku kan termanuk sekti slulup ning banyu 10 jam ora mati. Manuk napa niku? Manuke wong gogoh wedi. Wong edan. Wonten melih manuk niku delok-delok anyang-anyangen. Manuk apa kuwi? Manuk ancel galeng. Duh, sik sik. Manuk manuke cilik tenggen galengan anger. Idik-idik crit ngene. Nggih kaya lakiyo niku wae idik-idik crit ngene iki. Emange jenengan gadah manuk to? Aku duwe le. Alah ndak cilik apa ngontasi. Enek. Enek meneh manuk sing kelet neng tembok ya enek. Napa kuwi? Manuke cecak. Anu kok kae saiki pindah ning gedhek kok. Ning gedhek. Ayo le bawa le. Nggih. Mangga. Manuk anu lho kok udu manuk cakepane latihan wujuk sik urung tak cekleke kok wis muni wedok kesik ta ceklek wedok nah coba latihan wujuk temong paksi ceklek panang agawe taline ranto ceklek lanang halus man wedok rusak ning engko mungkin rusak saestu to sing rusak ceklekane apa suarane nggih ceklekane wedok sik wae wis wedok lanange ceklekane rusak wis saklare rusak wedok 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 halus ma nes mara hati kados pundi Kang Mas niki umpami saking katebian mireng suarane mesti sing mirengke waduh Pak Nardi suarane sindene apike mesti wonge ayu nggih saestu bareng ya nonton ditekani wah bantongan ngatene
tapi yang penting kan khasiatnya. Nggih. Ayo le anu dipelajengaken. Le pondok iki. Niku le ya makrumu wis. Mbas. Mbas ki mbak karo mas, mbas. Sing penting mboten tante. Nggih. Ayo mbas. Aku wedo lene perantua. Nek ambi bojone apik iki kok mas. Nggih. Bojo kula ora iso nyuwara kok. Bojo kula niku wonge bisu. Anu jelke saiki anu wis gandeng ambi penyanyi. Mboten. Oh, anu wis putus to ambi kae. Mboten. Biasa artis niku akeh kabar isu biasa. Asline ora. Lah nggih. Nano ya. Moci nemro. Halus mah. Lah nggih, dilanjutke. Halus manis merah hati. Suara ini gua angin mas Gareng ya rapopo wong entut ke gua angin kok ya manino boleh isi podang kone nano ibu bunga hingga tiku nyanding bisa dati niki ngaten nggih Mas. Cawu. Menika kajenge tambah ganyeng panjenengan njuget tambah semangat. Cih. Niki langgame tak kanteni kalih kanca sinden ngaten nggih. Cocok. Nah nggih. Monggo Mbak Karisma kalian Dik Mike tumut jumeneng. Ah. Jan dayang ah. Monggo dipun bukani saking balungan pencacah saron Mas. Dados podang kuning. Monggo Mas Peri iki padha isu empat neko mawe ora pasat kalo yoran aku leki sing tak sayang nganti bahagi bakal kisma menemani nganti liyo dan nyayang kleyang-kleyang dan sawang menjo ingepang kekejanan meriti soko ketuan sering oce dewe Pak Karisma, yo! Berangkat na
Malik Swasono dangdut kan dok yo cocok kita badem Mas Galang joget dangdut yo. Sembah nuwun, Dik. Matur nuwun ya, Dik Ferry. Isih sekolah neng endi, Dik? Menika nembe kemawon lulus saking SMK Kang Mas. Oh, SMKI Solo. Oh, anu mboten SMK, insyaallah badhe nglanjutaken wonten isi. Oh, isinya nyanyanya tak kae nyanyanya. Nggih, nggih amin tampani, Dik. Ditampa. Nggih amin. Matur sembah nuwun. Iya, iya. Mugi-mugi keikhlasan panjenengan kasanan panjenengan. Ikhlas, ikhlas. Asal barokah ingkang kathah, Mas, lumantar tambahi tak tambahi. Kula seneng nek bocah potensi ngeten tak tambahi tak tambahi. Buka kitas lho. Apa njikuk dhewe apa njikuk dhewe? Dompete kaya slop. Nggih, kelas SMK nggih. Nggih. Iki dhuwit pira le? Iki dhuwit pira? Asal kinang. 700. Oh, pinter sekolahmu. Ya ya, heeh. Ora. Nya. Heeh. Kene, sing 50 bali, sing 50 bali, sing 50 bali. Sing 50 bali. Iki bocah lugu kok jimat paripe saking gene Mbah Vanu kaya nggih. Sok ben nek aku mayang karo Pak Nardi rasa melu ya. Heeh. Mare ngurang-ngurangi pendapatan lae. Nggih. Laporan Mbah Haji, laporan Mbah Haji. Kelong 50 nggih. Ikhlas, ikhlas. Diri purna. Amin amin. Dilanjut nggih Mas nggih. Inji Mak Cange. Truk truk tak keduring nindak monggo. Mbak Tias kalih Mbak Ayu. Pasangan radial ideal. Lah nggih. Niki ngaten Mas nggih to. Ingkang sebelah mriki ingkang alit mriku Mbak Ayu, ingkang sebelah mriku Mbak Tias. Niku nek umpama kewan lho, Ayu kuwi kewan apa? Kuwi umpama. Umpama to niki. Nggih niku umpama. Tembung sak umpama lho nggih. Wong panyandra niku kan lambai keindahan. Niki umpame niku wedhus kacangan niki. Kok iso wedhus? Iki wedhus kacangan iki gedhe ora gedhe, cilik ora gedhe, aras-arasen ngoten niku. Mung mangan tok kayak lambene memrengen ngoten niku. Niku wedhus kacangan. Ya niku kan ping umpama. Nggih nggih. Nek niku nek Ayu nek umpama Tias sebelah kono. Nika sapi limosin.
sapi limo sit. Niki wis persis kados pakliran dalu niki. Oh, nggih. Ngene to. Dek, dek, piye kabarmu to siki? Apik yo. Persis ya. Lah nggih. Ora apa-apa, gendut ora apa-apa, sing penting sehat ya. Nah. Asmane niki Mbak Ayu terus niki asmane sinten? Jan tepange dhewe sak lengkap asmane sinten? Nama lengkap Asma, asmane wis mari sak sesek napase apa urung? Asma, nama-nama. Nama. Inji, inji. Tias. Tias. Tias pundi Mbak Ayu? Tias pundi? Kendas mundi. Matur nuwun lho ya. Matur nuwun. Sapi iso ngendas-ndaske dagelan lho ya. Mbok ya sing alus. Lah kuwi nyanyi lho, Mas. Iya nek terus mandenge nek aku lak ya cetake to ndas mundi ngono lak ya cetake mbok ya sing alus sithik patak ngono ra iso apa. Niki Mbak Ayu, niki Mbak Tias. Niki tasih prawan sedaya nggih. Oh, tasih, tasih. Jan hebat kok. Pol saestu. Kabar sing kula tampi pancen ngoten, nek nderekke Mas Nardi mudha carita ki tenan. Sindene sih prawan kabeh ting-ting urung nate diobo-obo bebek. Oh, dengan natos pokoke tesih. Heeh. Nggih bola-bali pangan codot nggih. Niki tembange napa sing disuwun? Niki ngaten nggih Mas wonten pamundhutan saking panjenenganipun saking Pak Wahyono kami tuwa. Pak Wahyono kami tuwa. Mriku nyuwun lelagon caping Gunung Jenggleng. Caping Gunung Jenggleng. Dadi loro niki kudu kula entekke niki. Ya ya. Nggih. Milanipun panjenengan kan anu Mas, panjenengan kan kula tengah ya. Lah ngoten lho. Dadi jenggleng wong cilik ambi wong iki piye? Nah, jenengan kudu manggon ning tengah wong sing. Kudu manggon ning tengah, Mas. Gunung Giri Mulya kok obah wae to. Giri Mulya. Senin, Selasa, Rebo aku ning nggonmu. Lemes nah, jemuah setung kok aku nenggo. Nah, niki jenengan etok-etoke dadi anu wong ngakung sing bojone kalih ngoten lho. Senin Selasa Rebo mriki. Nah. Kemis jemuah setung mriki. Lah Minggu nggih nggih suntik. Mesti ya kesel. Tidak suntik. Kula nek mlaku kalih niki patut lho. Jenengan tangleti teng pundi reng ngoten lho lapik. Yeah. Sari men pergi kok ke sari pasar. Mak cangik ki tanglet ning direng ngoten lho. Ajeng teng pasar lho, patut ta. Nek karo kali-kali Mbak Tias. Nggih, jeneng tanglet ta. Ndak putih, Mas. Ajeng ngawin ke jaran. Gelem ra. Sopo? Sing jaran sopo? Sing jaran sopo? Aku karo kowe iki duwe jaran umajer ngono lho gar dikawinke. Ha. Gelem ra ragem tak kawin dhewe lho. Wong ngetan. Rusuh. Jarane iki lho jarane. Rusuh. Nggih dipun anu nggih Mas dipun tanjaken nggih. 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 Aku kula mboten purun ning kalih niki Mas. Anu jenengan ya anu jenengan niku. Kowe milih sing endi? Milih sing endi? Kula pilih Pak Lakio niku wae. Lima ju lho iki ra gak kali. Lima ju, lima ju. Mosok. Kok ana niki ya dirahap iki kok pilih kono. Iya. Lah aku ngono kuwi moh lho Mas, aku gak seneng lho. Anu lho Mbak Tias, Mbak Tias. Anu Mas Galeng kuwi anu kok nek wis kenan penggali ora mung 50 mesti 150 ngono kok nyang jenengan ya wis biasa. Wah, wis iki. Tenan niku. Wis. Eh, nek ngaten. So mulih kudung katok tenan iki engko. Nggih. Nggih. Manggah dipun wiwiti saking Mbak Ayu. Ngapunten. Mbok menawi cacane benten-benten. Oh injil. Niki jenglenge manut kalih Mak Cangik napa manut? Manut panjenengan oh, jenggleng panjenengan. Dadi niki jenengan paring dawuh kalih kanca pengrawit. Niki jenglenge manut sak tibane kula lah. Nggih, nggih. Rada rene Cahayu. Ah, yuk, anu mbok tuwek kono rada disisine karo apa-apa. Cahayu rada rene, cah lemu rada rene. Kok elek men to? Heh, kono Cahayu kene cah lemu. Lah lemune lah ayu to, padha wae wong padha ayu. Bener ya, Mas. Betul. Ayune. Ah ya Allah, muga-muga pinaringan kuat ya Allah. Coro rebutan jengkol. Piye tegese? Bojo loro rebutan jengkol. Iya, udu. Du kuwi maksude. Wong kula bakul jengkol lho. Ayo, Dik, ana, Dik. Wah, suaramu. Urung lho ya ampun, urung nyanyi lho. Pingemku lho, Mas, Mas. Piyut, ngono ki mau apa? Apa ki mau? Sapa sing ngentut? Mbok renek suarane ning kok ambune kok ngene. Wong ngedan. Ayo, Dek. Ya, Dek, ayo. Saben bengi. Nyawa.
nggih. Nggih. Sak tibane kula wae waton mumbul dijengkleng ngoten ta nggih. Siap. Ya. Kanca pengrawit ki ora enek sing ngantuk kok edan kok. Makan ya kendang ta. Jos, seten iki. Loh, elok pengrawit kaya ngene kok kono ora laris e ra mekakan Pak Nardi. Wong didesung disengkuyung kali pengrawit sing gayeng kaya ngene kok elok tenan. Pengrawit kok ora enek kok sing ngantuk. Mboten enten yo kok ora enek. Jan elok tenan lho kabeh cekel duthuk mbuh nuthuk ora wae dicekel ya elok tenan. Durung Mas, durung. Nembe aja ngancang-ngancang niki elok tenan. Malah ora dituthuk. Tutuken to, tutuken elok tenan. Pengrawit ngeten niki lho. Pokoke kudu angel golek. Angel golekane nom-nom kabeh lho tenan elok tenan. Sing tuwek tek ra nuthuk. Nom tuwek nggih, nom tuwek nggih. Ayo Dik, sik lemu. Nah, ya genti kana. Dik Tias. Dik Tias. Ya. Aku ora mentolo to Mas nyawang sampeyan. Penak. Cilik iki lanang lho. Cilik gak apa-apa sing penting betah ngono wae. Betah nyambut gawe ini. Lah nggih, betah ali nyambut gawe, golek nafkah. Awas, handeng-handenge. Sesuk nyilih tak ngene jagong. Kok nggih jagong? Handeng-handenge kon janggut ngono kang ngene anake wong lanang. Becaci. Brojo 50. Brojo pakana. Sing keri iki apa? Batin nak. Yen memajang. Jenglange manut kula lho nggih. Nggih, siap masuk, Dik, ya. Yen memajang. Sik, Dik, sik. Aku lali urung matur karo kanca pengrawit. Kendange leres jenglange yen kula pas ngene karo ngene. Nah. Dadi loro-lorone entuk. Yo. Yen memajang, ya, Dik. Kanca pengrawit. Pengrawitan napa niki? Sekar arum iki jos tenan. Si. Ayo dibaleni dikompake yo. Sempak teles yo. Apa? Semangat kompak anti lemes. Oh iya. Sempak teles iki semangat kompak. Nek maju digetne Mas. Nggih. Sempak teles yo. Yen memat jeng bintang kentang. Sip Mas. Pinter ya krawitan kok kaya ngene apik pinter apik tenan. Aku seneng lho sing ngedram kae sing dituthuk kleru beri lho. Aduh mangetan manu sok kali ngingeti dagang dituthuk kok awake. Ayo Le. Ini iki pokoke duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri aja nganti lengo. Tenan. Apik kowe rada rono nek kecelatan lho nduk. Kecelatan wirone yo. Elok tenan. Janur. Enten yoga kaget iki pecicil ngoten enten yoga kaget. Pas. Elok tenan. Hebat. Prawitan kaya ngene apik. Jan. Ra rugi langgap iki. Elok tenan. Aduh izin sebentar, Mak. Pripun? Kok kaya nengen iki lah kok ngene iki nglumpuk mriki cah. Ayo ngiwo. Pun pas tengah malam. Awas. Wah, bali meneh. Elok jan elok tenan. Burung. Dipaske to. Elok tenan. Sesuk mulai lak drame sempal iki. Mboten napa-napa tak tukokke neh. Tukokke ragati tenan. Oh siap kok. Caping gunung. Mapan Cik Ayu. Oh. Ayu iki sing kono apa sing iki? Sing kene. Sik tak tarik bocahe sik ya. Pire sapa, Mat? Anak kula tak jenenge Slamet. Gen ora kleru karo tanggane. Sing milih sapa sitane kuwi? Sik sapa, Mat? Oh Yayu, saya jenenge Yayu nanti ki. Iki gini. Buatmu jenenge siapa? Ayu. Ayu lah wonge. Iya. Nek kula lak Gareng. Iya. Anakku lo Slamet. Slamet. Iki Ayu. Iya. Menik. Oh Menik. Belum Menik ra? Gak kelemah nih, sorry ya nih. Sesuai ya. Iya wis kono. Buatmu sikem. Iya.
jenenge modern. Sopo? Depi. Baya. Depi yang mencep ngene bocah. Mongetan. Depi, Depi yang ngeces. Ya nggih dilanjut Pak Tias. Awas. Ela. Piye, Dek? Depi. Ayo. Niki anyar meleh nggih. Kowe pernatane digawe anyar meneh, kanca-kanca ben kompak. Nggon kembang wae weton. Yen mumbul tak dulang gleng. Nek kula teko ngene si menik. Menik kalih si anu panggung sing ditutuk. Tuk. Ya, latihan nutuk panggung sik. Ji, ro, lu. Panggung le. Ji, ro, lu. Banter. Ayo. Iki jane manja apa ngundang tikus to? Kesek to. Wong nutuke iki ya dipaske malah kaya benake galar iki piye to? Dipaske karo sing kobah to. Iya kok. Iki aku golek keringet tenan lho iki kita nggo ngawe kali bener adem iki lho bener kaku aku iki yo. Sik anu Mas sing tek iki mah nek tebo sapa? Nika wae sing jedor. Ora nek sing tek kuwi njaluke nggone si Devi apa nggone si Menik kuwi mau. Pokoke slamet niku nyuwune nek ngeten panggunge ditutuk. Heh, ngoten niku. Oh. Kaya wong dandan omah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bener ya? Laki yang guyu. Anu, Mbak. Wangitan. Nggih, monggo dilajengaken Mbak Ayu. Pak, panggung ini tek mumbul gleng ngono ya. Oke. Siap. Ayo Dik, menik pacitan. Dereng. Udung to. Niki dereng diterapke kok. Undang-undange dereng diterapke pun disahke niki. Nggih. Kembang. Wae. Devi. Wata. Pakai yang mumpul klek ini tuh mana ya paling ini kembang ya, di paling ini siap jam paling ini gunung tak bilang wong ngidan jan apik ya nduk la iya padake kabul nggih monggo Mbak Tias Pak Kecitan ya Pacitan Pacitan oh. Galar tok tadi angel nek sing iso mantep sing mok tek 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 nek bojo lemu ki ngeten iki kok pripun anger dikeloni kaya ngeloni traktor ngorok ngoten iki eh nek usume ngene iki ya penak pak anu sing lemu penak sing lemu ngono jelas ngono kok mantap lho penake penak ngoroke ku lho dek ces rces bar kowe ngentut piu eh ngono kuwi ya rumah tono rumah iki lah iya arep rumati piye wong di bojo ngeten iki nek lemu nek nesu pun kangelan lir mak cange tapi pun di bojo lemu niku tenan anger wis nesu nek turun nang amben pun mangkurep kaya wong dilem alteko ngoten niku gugah angel mongko mulih tanggapan lagek pengin gareng pinter aku kurang cara tak krowok ambene kok ngesor piye piye krowok ke ngesor belah kleru tungkak. Nono, yuk Mbak Tias.
panas panas ini iki lho pengrawit profesional iki ngene iki Sekar Arum niku enten tegese kok Mas Sekar Arum nggih tegese wonten kok menika Sekar iki kembang mboten semining katresnan agawe mesepeng kalbu kados masyarakat dripurna tresna teng budaya niku dilakoni kali ikhlas mesti rumesep jroning kalbu mula nek wis rumesep jroning kalbu insyaallah akan membawa hikmah ngaten to nggih nggih lha nggih mula to mula apik wong jenenge ya apik Sekar Arum nggih nggih yen kula kaiki yoga 18 garek telu jenenge elek kok. Napa? Siji sinar ya. Pacetet. Nomor loro rombongan Sukonedo. Nomor telu. Nggih nyangga dosa pun niku. Garek telu tok nika. Dibacutke ngangge parikan mboten niki. Mboten langsunge mawon nggih. Ditutuke. Monggo Mbak Ayu. Ayo. Panasuten aling-aling. Panas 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 udan udan panas panas diudani panas dingin dingin panas panas dingin minum bio moringa kok terus iklan anu iklan obat dong nano nano aling aling capi ngitan Mas Surabaya gunung nano yuk Mbak Tias Natyan wadon sarta pun sampun dipenajengaken langgamipun nggih Mas panjenengan ingkang joget beksa ya Mang monggo nyuwun buka saking sitir monggo dados
monggo dipelajengaken Mbak salah setunggal. Mereka ngaten nggih Kang Mas. Nggih, Mak Cange. Babakan panyuwunan ingkang dengan saged dipunaturaken sak menika dipunaturaken mangke nggih punakawan ngaten nggih. Nggih gara-gara. Nggih, kalih panjenengan katulungan istirahat sekedap, jadaipun mungkin sampun jam setunggal langkung sekedhik nggih ta. Kula tenggani Mak Cange. Nggih, mbah tak kelampah ugi. Jee.